Sugeng pinanggihan malih kalian renungan padinan GKJ Purwantoro ing dinten Kemis Kliwon 6 Oktober 2021. Ingkang sampun kaserat dening Pendeta Yahya Tirta Perwita lan kula Gilang Kristiandika sakmenika ingkang maosaken. Renungan ing wanci menika kanthi rairaan matur nuwun marang Onesiphorus. Wausan kitab suci kapendhet saking 2 Timotius bab 1 ayat 16 dumugi 18 saking Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1900. 2 Timotius bab 1 ayat 16 dumugi 18 ingkang mekaten suraosipun. Mugi Gusti maringono sih rahmat marang breate Onesiphorus. Mergo dheweke kerep nglipur aku. Dheweke ora isin niliki aku ana ing pakunjaran. Satekone ing kutha Rom, dheweke terus nggoleki aku nganti ketemu. Mugi Gusti ganjar sih rahmat marang Onesiphorus ana ing dina rawuhe Gusti. Lan kowe dhewe iya ngerti sepira gedening pitulungane Onesiphorus mau marang aku ana ing kutha Efesus. Mekaten 2 Timotius bab 1 ayat 16 dumugi 18, rahayu sedherek ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipun raos-raosaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, Onesiphorus mung kasebut ana ing surate Rasul Paulus marang Timotius iki. Nanging saka ukara-ukara sing dilairake dening Rasul Paulus, cetha banget kabungahan lan pamaturune marang Onesiphorus lan uga keluargane. Ana unen-unen kanca nalika ngadepi momotan lan karibetan, iku kanca sejati. Lan Onesiphorus mbuktekne anggone ngancani, nuweni nglipur lan tetulung marang Rasul Paulus sakjroning ana pakunjaran. Malah uga nggoleki nganti ketemu nalika Rasul Paulus ana ing pakunjaran kutha Rom. Kajaba jeneng-jeneng pasamuan, akeh jeneng pribadi kang disebutne dening Rasul Paulus ing surat-surate. Wujude pasamuan iku saka siji-siji warga pasamuan lan uga keluarga-keluarga ing pasamuan sing padha tetunggilan bareng ngabekti lan lelati. Rasul Paulus nulis surat pamatur nuwune marang pasamuan, keluarga, lan uga pribadi-pribadi sing nate mitulungi lan bebarengan lelati. Rasul Paulus ngakoni lan ngrumangsani duwe pagawean lan pakaryane dhewe. Nanging Gusti uga maringke sedulur-sedulur pasamuan kanggo bebarengan nindakne ayahan lelati. Sanadyan ing kitab suci Rasul Paulus iku salah siji abdine Gusti kang pinunjul, nanging Rasul Paulus uga ngelingi pambiyantu para warga siji lan sijine, kaya dene Onesiphorus lan keluargane. Dawuh timbalan lelati iku ora mung kanggo para rasul, nabi, imam, guru Injil, pangen, pamulang lan para sing kaparingan kalenggahan mirunggan. Kita mboten ngerti Onesiphorus iku ngasto kalenggahan menopo. Tinimbang kalenggahane, luwih nyoto pakaryane sing wis mbiyantoni Rasul Paulus. Iku kang dicatet lan dadi pamatur nuwune Rasul Paulus. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kepiye carane supaya siji lan sijine warga pasamuan lan uga keluarga-keluarga ing pasamuan bisa nindakne ayahan lelati kaya dene Onesiphorus? Kidung KPK BMGJ 150 gangsal podo ingkang sepindah dados pandungo panutup ing renungan wanci menika. Tiang kang pracaya nyawiji wit sang Kristus Gusti, lir batan kang mung sajuko lan kekelitanyo tan sasile mbiyantoni ngarah ke sang suci. Yeah.
ku paseksi sanyoto Yesus sang pamarto. Mekaten renungan ing wanci menika lan mugi Gusti paring berkah.